gondhong pleguduk swalu gembol sumorante hawela anak anu nganindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nang kababaro dadi pakarti satama Odo Kandir Harjo sampraptaun ning pecrabaan Sukalima kene ngger anakku swatama bocah bagus nunamit pasang Kalimantabi tinebine nglodoni dumawaing tawang tuwang ora memremban wanter sabda pangandika paduka amuji dhateng wiswanipun ingkang putra pun Bambang Suwatama kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhep cenila paduka ora memremban durna ing Sukalima ora memremban oh iya ngger tak tampa gawe gedene ati ning wong tuwa ora liwat pangestune wong tuwa tampanana ya satama lho pundi nggo jimat paripih ndayana ning kasantosan ya nadyan akeh sangganing para cantrik manguyu jejanggan ingkang padha suwita marang ngersaning wong tuamu nanging kabeh ora ana ingkang nuju prana nang penggaling purnama kejaba mung sira kula bocah bagus mula tak caketake nggonamu sowan ana ing ngersaning pun Rama ya ngger estunipun kathah tandha pitaken saklebeting manahipun ingkang putra pun Swatama Rama Penemban sampun sawetawis wekdal jengandika Rama Penemban durna boten kepareng medal saking pertapan Sukalima malah saking panginten kula sampun pinten-pinten candra paduka Bapa Penemban durna Rama sesembahan kula boten seba caos wonten negari Ngastina nyuwun pangapunten menawi ingkang putra kinenten keladu wani kirang gedugi namung nyatanipun gesangipun Kanjeng Rama menika namung sinandhing kang putra pun Bambang Swatama menawi wonten lelampan ingkang sinandhang dening paduka Kanjeng Rama tartemtu menika ndadosaken prihatos raosing manahipun ingkang putra pun Swatama Rama wonten menapa lan wonten perkawis ingkang kados pundi ingkang ginebeng wonten saklebeting penggalih jengandika Kanjeng Rama Penemban menawi kaperang kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para cantrik para mangyu jejanggan monggo kula dherekaken manjing saklebeting pertapan pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra pun Bambang Swatama Rama Penemban dhateng sinten malih jengandika Rama Penemban badhe paring dawuh menawi wonten ribet penggalih paduka kejawi dhateng ingkang putra pun Swatama menawi wonten kogel kagelan penggalih paduka dhateng Priyagung Ngastina mugi sakmangke mboten kados mekaten menika ingkang paduka Kanjeng Rama tindakaken nanging langkung prayogi menawi tumunten sowan dhateng negari Ngastina lan munjuk atung kersanipun Kanjeng Sinuwun Prabu Duryudana menawi ngantos kateman mekaten kinten paduka Rama mangke badhe merengkang dhateng pernatan nalindring Ngastina Prabu Duryudana Rama Penemban anakku ngger anakku wong gagah anakku wong Sentosa Swatama nggih wonten timbalan ing dawuh lante panggraitamu gagapi marang kahananing wong tuamu aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ya ngger dene ana aturmu ingkang nyuwun priksa marang wong tuamu aku apa to sababe dene Begawan Durna pancen sawetara wektu ora metu saka ing pertapan Sukalima lan aku ora nglakoni seba caos ana negara Ngastina wis pirang-pirang candra suwene pancen tak sengaja pancen tak jarak aku ora seba caos ana negara Ngastina merga tumrap Begawan Durna nggonku seba caos kelawan negara Ngastina mau mung manut karo rasa pangrasaku nun sewu ingin dipun mestani nderek dhateng raos pangraosipun Bapa Penemban Durna menika kados pundi ngene ya nggen sing jeneng ati ingkang sumpek ati ora seneng kuwi nadyan tak rewangi seba caos ana negara Ngastina mengko tiwas aku ado-ado sowan negara Ngastina yen to didangu dening anak Prabu Duryudana aturku ora kepareng nuju prana marang penggalihe apa ora malah jeneng aku gawe susah penggaling anak Prabu Ngastina kang mangkono kininten Begawan Durna kuwi kinira wong sing ora ngenggoni marang tuane inggih kejaba saka kuwi Sukalima kuwi bumi perdikan lho Asatama Sukalima kuwi bumi perdikan tegese Begawan Durna mardika ning Sukalima kuwi ora kebawa perintah negara ngendi-endi ning rasaku merdika ya mung emane kamuktening Begawan Durna kuwi
pinaringan dening panjenenganipun Sinuwun Prabu Destarata. Aku dijunjung derajatku Sri Nugraha Kabriwada minangka dadi guruning para Kurawa. Mula tumuli aku ngenyam kamukten negara Ngastina. Nang yen perkara uripe Begawan Durna kuwi ora kabanta dening sapa-sapa, ora kabanta dening negara Ngastina. Mekaten Peremban. Dadi upama aku rasuwan menyang negara Ngastina kuwi ora dadi perkara apa-apa. Yen to anak Prabu Duryudana ngerti marang kahanan saka lima kene. Mekaten Kanjeng Rama. Iya, Nggih. Menawi tetelu mekaten tumunten sak mangke kula badhe paring nyuwun dawuh. Menapa ingin dados sababipun Paduka Kanjeng Rama boten kepareng sowan dhateng negari Ngastina. Menawi wonten boten repotipun mertapan sampun ngantos kapenggalih piyambak ingkang putra pun swatama sagah mbebantu dhateng Paduka Kanjeng Rama. Sak boten-botenipun ingkang putra nampi sabda pangandika Paduka menapa kedah kula tindakaken kula boten badhe suwala. Nanging kepareng Paduka mbabarana dhateng ingkang putra pun Bambang swatama Kanjeng Rama. Menawi ngantos perkawis menika kapenggalih piyambak tan wandi sak mangke menawi boten kiyat penggalih Paduka Kanjeng Rama tan wurunga namung bebejer dhateng penggalih Paduka ingkang mekasanipun dawahipun dhateng lelampan ingkang boten sae. Dinten samangke kula jumadhong dawuh kula aturi paring dawuh ingkang sejatosipun Kanjeng Rama Penemban. Swatama, swatama. Ih, wonten dawuh. Para maju nggih. Maju tak jarwani jati ning lelakoning Begawan Durna iki, Bambang Swatama. Ngene ya Satama, wonten dawuh. Sejatine kowe tak kandhani. Nggonipun bapa ora sowan marang negara Ngastina kuwi temene ora kok perkara. Nggonipun bapa kagol kogelan marang priyayi luhur. Negara Ngastina kuwi ora. Apa meneh pun Rama wis jeleh suwita marang negara Ngastina? Ora, nggih, ora. Kowe tak kandhani ya Satama. Tarewangi kaya ngene iki sing tak goleke kamukten kuwi kowe. Nganti Begawan Durna persasat sikil dienggo sirah. Kadang kala aku kuwi pendhita, ning kudu tumindak elek. Kuwi janjane ora ana sing tak labi kejaba mung kowe, Cah Bagus, supaya kowe kuwi iso ngenyam kamukten duwe derajat lan pangkat. Ewa semono nganti tekan dina iki lah kok ora ana undakane. Inggih. Ning ora bakal kendhat Begawan Durna nggone bakal mbudidaya marang uripmu supaya sesuk yen to pun Rama wis ora ana utawa pun Rama kuwi wis keladuk yuswa tegese wis tuwa kuwi iso nyawang marang anak. Inggih mekaten Kanjeng Rama. Saora-orane kowe entuk derajat pangkat marang negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Rama. Mula akeh sing padha mestani Begawan Durna kok pakartine elek. Begawan Durna kok pakartine mesti dadi wong sing nglincipi carang papak. Setemene ngene ya Satama. Kabeh mau tak lakoni mergo aku nuruti marang kersaning anak Prabu Duryudana supaya apa ingkang tak tindakake kuwi nuju prana marang penggalih anak Prabu Duryudana. Lah terus apa to sababe nganti tak tumindake ingkang ora prayoga? Men anak Prabu Duryudana kuwi mirsani yen to aku kuwi ya duwe anak. Mula anakku supaya diangkat derajate minangka nayaka saora-orane punggawa negara Ngastina. Ning wong semono tekan dina iki lah kok dadi durung ana undakane apa-apa. Kowe isih dadi abdi ingkang golekake pangan kuda titianing para pangeran pati. Menapa ing sampun kula lampahi menika lahir batus. Kula lampahi boten wonten raos ingkang awel sarta anggrundel saklebeting manahipun ingkang putra pun Swatama. Pancen kudu kaya mengkono, Ger. Kewajiban kuwi ditindakake kanthi apik, kewajiban kuwi ditindakake kanthi becik. Jernyatane wong urip ana ing alam padang kuwi mung 3 perkara. Ya kuwi siji lair, loro netepi kewajiban, ping telune mati. Wis ping cukup kuwi wae, ora ana liyane. Inggih. Lair, wong urip ning alam padang kuwi pancen wis pinesti marang kodrate dhewe-dhewe. Bungah susah, bejo cilaka, sugih miskin. Kuwi wis cinadang pestine nalika wiwit bocah mau mrutsa saka guwa garbaning ibune. Bocah iki sesuk dadi wong becik, bocah iki sesuk dadi wong ala, bocah iki sesuk dadi wong sugih. Bocah iki sesuk dadi wong miskin lan sak piturute kabeh mau wis mesti marang kodrating Wang Mahanasa. Mula dilakoni kanthi ikhlas, dilakoni kanthi tuwajuh. Syukur bagi ingkang ala iso dadi becik, ingkang ora duwe iso dadi duwe. Kuwi merga saka pambudi dayaning menungsa. Mula menungsa pinaringan akal, budi lan pekerti sarta pikiran. Kuwi kinarya budidaya. Inggih. Kaya ingkang mbok lakoni kuwi, nggih. Kowe lair procot saka guwa garbane mbokmu. Tumuli ditinggal ana ing Kayuwangan.
Kowe tak gendong alir ngidul tak jak ngemis. Dilalah entuk kamukten. Aku diangkat dadi Narapraja negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Rama. Dadi pestine uripmu ya wis pancen kaya ngono kuwi. Inggih. Kaleresan sabda pangandika Paduka Kanjeng Rama. Tumulin lebih kewajibane wong urip kuwi apa? Yen pun Rama dadi pendhita sing apik, dadi pendhita sing becik. Yen kowe dadi abdi, ngabdi sing apik, ngabdi sing becik. Yen dadi sawijining nalindra, ya dadi nalindra sing apik, dadi nalindra sing becik nganti sak rampunging kewajiban. Tumuli mengko nek wis rampung kewajibane minangka dadi titahing Gusti ana ing alam padang, mung kari ngenteni tekaning pati sabab wong urip kuwi ngibarati yen wis tekaning yuswa, tegese wis keladuk yuswa. Kuwi ngibarate kaya dene wong antri kok nggih. Mekaten Kanjeng Rama. Lha iya. Mung kari ngenteni pestining Gusti sesuk kapan lan sak piturute. Mula sajroning rampung kewajiban ya kuwi dandan-dandan marang uripe dienggo sangu sesuk upama pinundhut marang panguwasaning dat kang murweng dat. Mekaten Kanjeng Rama. Lha ning tumraping bopeng saka 5 bapakmu iki kok uripku kaya durung genep. Liripun durung dereng genep kados pundi? Aku wis dadi menungsa. Lair saka gua garbane ibuku. Tumuli aku pinesti dadi sawijining pendhita. Nadan janjane iki dudu gegayuhanku. Monggo gegayuhaning pun Rama mbiyen iki kepengin dadi satriya ingkang pinunjuling apa-apa mbrojol ing akerep. Niatku pancen ora ana satra ingkang ngembari marang panguwasaning Kumbayana. Nom-nomane bapakmu mbiyen jenenge Kumbayana. Inggih. Ora ana satra ingkang ngungkuli marang kadidayaning Kumbayana. Nganti tak rewangi suwita marang Pendhita Ngulandara, ya kuwi Begawan Rama Bargawa. Merga nggonku kedanan karo ngelmu kasektening Begawan Rama Bargawa duk nalika semana. Mekaten Kanjeng Rama. Nanging jebul pestining Gusti ora kaya ngono lelakone. Dienggokake bapakmu dadi pendhita. Mekaten. Mula ya kudu tak lakoni lek kudu dadi pendhita iki kanthi becik lan apik. Ning kok jebul lek kudu dadi pendhita ku ya isih rasa gotang. Malah lelakonku nggonku bakal tumuju marang kabrahmanan mau. Tekong ana sawijining bab ingkang mbebangeri, sawijining bab ingkang gawe wirang. Perkawis menapa Kanjeng Rama? Lho nalika aku temu karo mbokmu? Inggih. Nek kowe durung ngerti, kowe durung paham. Swatama nalika bapakmu ki arep nyabrang Bengawan nalika semana kuwi wis kebacut sumpah. Mongko aku nek sumpah kuwi wis waton crap-clup. Ora tau tak pikir. Sapa sing iso nyabrangke aku ana ing Bengawan iki? Nek lanang tak dadekke sedulur, nek wedok tak pek bojo. Tumuli ana wujuding jalan sembrani. Ing medhun ana ing ngarep aku. Mongko jalan mau wedok. Terus tak tumpaki nyabrang Bengawan. Inggih. Jroning nyabrang kuwi setemene ming kelakon sak candra nyabrang Bengawan. Nanging gandeng jarane sajake tak tumpaki senenge ra jama-jama. Nggih. Nganti le nyabrang ki nganti 7 sasi ora coba. Kekadar ning dhuwur. Oh, nalika semana aku ora krasa ngimpi diladeni Betari Wilutama. Lah kok jebul Betari Wilutama nedeng nampa saking Sang Hyang Jagat Girinata krana nggone laku bedang karo Begawan Wrahaspati. Wekasan disotke dening Sang Hyang Jagat Girinata wujud jaran. Mekaten. Tumuli jaran mau meteng. Mbah, aku dhewe ya ora ngerti. Kanane kaya ngapa mudhun ana ing jagat tanah Jawa. Jaran ora gelem tak tinggal, tumuli tak pateni jaran badar ibumu Betari Wilutama nguwatake jabang bayi. Ya kowe kuwi Bambang Swatama. Lah ngaten leres kondhangipun para tetiyang Sukalima ingkang sami nyebataken kula menika atmajanipun widodari. Bener ning keleke papat. Inggih. Nalika semana keleke papat wong wujud jaran. Nalika semana ibumu nedeng nampa saking Sang Hyang Jagat Girinata. Sawise nglairake kowe ibumu bali marang Kayiwangan. Seprene aku urung tau ketemu. Oh, ngantor wae. Arang-arang ketemu karo ibumu aku Setama. Aku bali turu dheke mangkat. Dheke mulih aku dandan. Pirang-pirang sasi iki rasaku aku kok kaya ora ndek bojo to rasane. Wilutama lho Setama. Inggih. Nalika semana kowe bayi tak gawa goleki marang sedulurku sing aran Sucitra. Tumuli aku mampir nang negara Tim Purusa. Tim A napa Tim B?
Satama iki urung limbukan. Inggih. Ora sampenamu dhewe lek ngomong. Tim Purusa. Nalika semono aku tumuli dhaup karo Dewi Krepi. Dewi Krepi. Heeh. Supaya kowe entuk pangan sambungan. Mergo kowe nalika semono isih bayi. Isih bayi abang ditinggal karo ibumu, si Wilutama. Kowe tak gendong alur ngidul, tak titipke sapa-sapa. Pendak-pendak ana wong wadon ingkang welas karo kowe tumuli takon nesepi karo wong wadon mau nganti tekan aku entuk bojo jenenge Dewi Krepi sing umure 10 tahun luwih tuwa tinimbang aku. Cariyosipun ngaten. Lah iya. Tumuli Krepi tak boyong marang Sukalima kene dadi ibumu seprene iki jane kae ibumu sambungan. Ibumu sambungan. Mekaten. Tur jane aku ya ora duwe rasa tresna karo Krepi mergo nggonku welas karo kowe. Tumuli Krepi tak pek minangka garwa Sukalima. Lah, Satama, kowe tak kandhani ya. Uripe Begawan Durna kuwi bapakmu ki jane durung komplit, jane durung pas. Tegesipun kados pundi? Mergo aku durung bisa ngrasakake katresnan ingkang sejati. Katresnan ingkang sejati kados pundi? Tegese kudu ana wong wadon ingkang pancen ya ngibarate keplok tangan loro. Keplok tangan loro kuwi ya minangka dadi ibumu. Ning uga minangka dadi garwaning Begawan Durna. Tas sampun wonten Ibu Krepi. Sawangan to. Ibumu Krepi kae wis ting jleketut ra karo-karuan. Nggih. Nek kowe tak kandhani ya Satama, satemene ana ingkang gumandul ana ing atining Begawan Durna, ingkang seprene ora bakal iso kelakon tak gayuh. Ning tumrap Begawan Durna, penggayuh mono yen pancen di antene ati ingkang madhep mantep sarta meminta marang panguwasaning Gusti tak kira bakal iso kasembatan. Merga ingkang gumlarane jagat kuwi ora ana ingkang ora bisa digayuh. Waton kabeh mau sinartan madhep manteping tekad. Merga tekad kuwi pok ing karep. Wong sing wis nekat kuwi adat sajun sok kelakon. Mekaten. Ning yen ming karep ngono kuwi adat saben isih maju isih mundur. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Rama. Lah kowe tak kandhani ya Satama. Seteme dina iki pun bapa nedeng nenimbang marang penggaying pun bapa. Nggone pun bapa kepengin kagungan garwa ing mapan ana ing Sukalima. Ing setemene wis ginebeng ana ing telenging atiku sapa ta wong wadon mau nanging ora bakal tak babarake marang sira kula Bambang Swatama ingkang wigati rembuke wong tuwa iki gandeng kowe wis duwe, aku wis duwe anak. Kira-kira piye nek upama pun Rama nglakoni bab ing kaya mengkono mau? Nyuwun pangapunten. Menawi menika kagem kabagyanipun paduka Kanjeng Rama, kula kantun nderek kersa paduka Kanjeng Rama. Tenan? Inggih, saestu. Lahir batin. Nggih, lahir batos. Tumrapipun ingkang putrapun Swatama, swarganipun tiyang sepuh menika menawi anak saged bangun miturut dhateng kersanipun tiyang sepuh, mboten badhe badal dhateng kersanipun tiyang sepuh saha damel kabagyanipun tiyang sepuh menika tumrap kula sawijining pisungsung ingkang ageng tumraping tiyang sepuh kula Kanjeng Rama Penemban Duna. Oh, syukur Satama, syukur. Malah menawi sak mangke Kanjeng Rama kersa paring dawuh wanita pundi ingkang dados lenging penggalih paduka. Kula aturi paring dawuh ingkang putra Bambang Sumata ingkang sagah ndodhaka rinipun nginang gambir lan suruhipun badhe kula lamar tiyang menika kala wau tumunten kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Rama. Supados sak mangke piguna gesangipun ingkang putra pun Bambang Swatama. Oh, lole. Kentos malu gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Syukur nggih yen to pikiranmu kaya ngono kuwi pun bapa seneng banget. Ning perkara iki kowe aja melu-melu ya Satama. Iki tak lakonane dhewe, iki tak tanggunge dhewe. Bab perkara iki tak simpen ana ing atiku iki aja nganti kawanguran dening sapa wae. Mengko kabeh padha ngerti yen to wis kelakon penjanganing Begawan Durna. Wis ngono wae cukup. Kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki. Watone kowe wis sanyarujuki apa dadi karepe Begawan Durna. Aku wis seneng banget kok Satama, aku wis seneng banget. Kelodhangan nggonku sak pejagong karo anak lanang wis kelakon. Merga pirang-pirang dina tak jongko-jongko. Nanging kowe isih akeh gawean iki kudu mbok rampungake. Lah dina iki titi wayane mangsa kala aku iso ketemu karo kowe. Ana ing kene aku iso ngandhake karepaning wong tuwa. Tumuli kowe nyarujuki. Oh, tumrap aku wis dadi kaswarganing wong tuwa, Satama. Wis dadi kaswarganing wong tuwa.